sabar narimon adian pas-pasan ngono. Engko sing bangi kon jaba mesti lak nyawuri ya Rasulullah. Hidup enak ta iki. Urip kuwi digawe santai mergo Gusti Allah kuwi maha santai. Aku sing gawe iki maha segalanya kok kowe piye ta kowe iki. Ora cara wong Jawa iki Gusti kuwi tan kena kinaya ngapa. Menungso ora kena bayangke sing gawe wujute kaya tan kena kinaya ngapa. Mula kowe iki nek ibadah, nek salat apa taring apa wae kudu linambaran lillahi ta'ala. Ora kena kok salat ngarep-ngarep ganjaran ben munggah swarga, swargane mbahmu. Ora nek kok niat sholli faqwa manjuju salah sarunate mustabilan billahi lillahi ganjaran ora lillahi ta'ala kabeh iki mergo Gusti Allah. Perkara dikei ganjaran karo ora wis kabeh Gusti Allah. Ngono yo Mas Garing. Heeh. Diiming-iming swarga ganjaran kuwi kelase cah TK. Kosole nek nutuk nasi tak tumbaske laptop ya padha kaya ngono kuwi. Ibadah sampe tak meni swarga. Lah, kowe nek ibadahmu mung ngarep-arep swarga, sombek kowe nek munggah swarga tingkat-tingku dhewe ora ketemu karo Gusti Allah. Kabeh kudu linambaran lillahi ta'ala. Kalawan kono dulur monggo kang padha rukun aja kasio iku sunae Rasul iki kulino terbang ning bangun sing diarani kuntulan. Ya itu kami. Rukun karo kanca, rukun karo tangga kuwi sunah Rasul. Ngono. Kowe salat imam metu jeneng-jenenge karo tangga teparo ora rukun. Weh, iki ora bener, ora ngadol. Ngono. Ukhuwah Islamiyah. Ya. Ngene, Pak. Wong Jawa karo Islam padha. Wong kula ndok tanggone. Audione. Audio. Mosok aja ngawur. Nabi sing topo ning jero gua Kanjeng Nabi. Hah? Wis jare Nabi. Ora Mongko sing seneng topo ning jero gua kuwi wong Jawa. Ha iya ya. Rayane Nabi liyane topo semedi. Iki mbok menawa ya rada masuk akal terusan Gusti Allah nyiptake Nabi Adam karo Ibu Hawa. Coba nggak boleh persamaan basa Arab, tembung Adam Hawa iki ra enak. Sing ana malah basa Jawa. Masa Gus Umar Fayumi kajen nanti ngono iki kuliah ning Mesir 8 tahun sastra Arab. Goleki persamaan kata Adam Hawa iki ra enek ing basa Arab. Ana ning Jawa. Apa kuwi? Hawa adem. Mergo iki sadurunge nyiptake Bani Adam Gusti Allah nyiptake Bani Jan reptil berdarah panas. Arep nyiptake manungsa Gusti Allah diprotes malaikat Gusti mengke nyiptake titah mengke ngrusak tatanan jagat ora.
Iki gowone adem. Oh. Kita harus bangga menjadi orang Jawa. Orang Jawa. Gusmus, ya. Ya iki Mustofa Bisri leteh paling dawuh sak bejo-bejone wong Jawa sing agamane Islam. Mergo wong Jawa iki iso nampa piwulang-piwulang sing nggone Al-Qur'an. Wong Jawa iki kadang ora hafal iki surat apa ayat kepira. Yen korupsi iki mesti dosa. Wong Jawa iki mumpung sasi sura ya terus modal-modal sithik sadurunge tembang sinom. Iya. Waduh, mulane cara wong Jawa biyen anggere panci surup kae ya sembahyang nyembah Sang Hyang sadurunge Islam. Golek apa? Islam ya terus salat maghrib. Ngurmati marang julung pergantian panci kok awan yang bengi panci surup kuwi sing diarani julung caplok. Oh. Mbah biyen iki panci surup mesti kula ora kena metu ning dindi ngeningke atine nglorongke ning omah matur nuwun marang dina sejodo awan lan bengi, matur nuwun marang sira sing nguwasani gentine awan lan bengi kang manggon ing telenging julung caplok. Matur nuwun. Mula terus salat maghrib. Yen salat subuh iki wong Jawa ya ngormati panci pajak sing diarani julung kembang. Matur nuwun. Sing wasani gendine wengi nyang rina ngono nggih. Mula nek salat subuh cara Indonesia iki kedisiken. Bapak tenan. Diundur 30 menit. 30 menit. Nek poso bareng di rumah tuh imsak ngene aku lagi madhep. Mundur 30 menit kecepatan. Yo sing adol iki salat subuh yo repot-repot ya semburat ngono ae. Ayo salat. Panjawan tengah beduk tengah iki yo salat dhuwur. Bapak iki panci tengah aman iki sing diarani julung sungsang matur nuwun wis nguwasani panci tengah rino ngene. Iya padha Jawa karo Islam. Nuwun berkah sinom parijoto sadurunge Mas Menco Menco. Menika kala wau sinome mengkene karya Pak Katen Mondoro. Sinom menika menawi ngendhangi mboten Mas Yogi Bagong Danan Priya Utama kula niku mboten lega. Menika cakraning rat lawas kanca bujang adik kula kuliah nalika kuliah wonten Kendhingan kula wira-wiri jaman lalu ya Mas Yogi Bagong. Saestu wonten adik kelas wiwit zaman pacaran kali Bu Danang niku kudu dipenak dados saksi sejarah. Mas Yogi Bagong Danan Priya Utama. Wah, kebiyen biayane lucu. Setelah nopo wis sing dobrak niku. Saya mau Mas aku biyen karo Pak Bas. Jangan semono ya iku. Gedhok karo Pak Bas. Mbak Eni sok lucu mergo biyen iki nek mangkat tanggapan gur sak kijang kae gur tak jejerke karo Mbak Eni. Aku ning ngarep setengah Pak Bas Mbak Eni guyu terus sesuk Mbak Eni apa hasilane. Ngono ya. Gurune Mbak Eni ya. Nyuwun berkahipun Mas Yogi Danan Priya Utama, alhamdulillah putranipun lumayan. Mas Danan niku luar biasa. Kula simak wis elok-elok. Tarunan niku di bapak. Mugi-mugi wakyune Mbah Dropo saged ditampi anak-anak kula niku. Ngene ya kowe. Kebiyen iki nggih. Wah, sing ngasto Mbah Dropo. Wah. Kiri ingkang nembang Bu Yuyun Sumirah tesih ketika Bu Mas Selatan menika catetane tesih kepung kelas oke nggih
Menika karya sastra Pak Katenomboro. Kula duwe sastrawan Mbak Lila niku timbang gambar terus mbok urek-urek sinom senggaan niku Mbak Lila. Ora saku aja ibu iki sang maestro. Mangga kuwi. Kahanane dukuh jajar. Cobi Mbak Lila nyuwun ngambil catatanipun setunggal panjenengan berjuang kali Mbak Putri. Bareng sing ngendhangi Pak Bakti pasti gara-gara suaraku soal banter dhewe. Pancen apa kuwi kabeh sing mburi iso kae daya setrum. Wah, ngono ya, Tru. Wah, iya. Mbak menika kahanane dukuh jajar. Gemah Pahlo Jinawi. Oh, Pak Fatur Rahman pangarsane dukuh yen pengin urip mapan kudu ngangsu kamu. Cobi dipun baleni binarung sarane gamelan boten pati cetha. Fatur Rahman pangarsane dukuh. 3, 2, 1 ya. Sayo kejarlah ilmu sampai ke negeri Cina ini dengan Soekarno Pak Fatur Rahman pangarsane dukuh Pak Dukuh yen pengen urip mapan kudu dengan Soekarno supaya ora diapusi bangsa manca mana ya dalan mulai dhewe iki wis kakusan apa tumpon listrik nganti ublangan ketekan batu bara wong kene iki nggone batu bara. Lanjut Buyun, monggo. Jajar tekan gaji yes longgar ayo dong ngaji bukan hati cakepane Pak ngaten sing biasa wae elok tenan lho Pak. Aku kene ngrungokke sing ngene iki. Ade wong iki seneng wae. Dasar sing diwareki Buyun Sumirah. Sing ngendhani Pak Yogi Bagong. Wah, lho. Iki wasit ne. Coba dilanjuti kuwi mau senggane jajar tekan beji. Yen wis longgar ayo padha ngaji. Nonton ati. Ki aku. Oh, iho. Koi ki lirik koi. Keren kok ora koi kok ora.
kowe. Lanjut bunyi. Ya. Lilir Mas Ayu lilir jo turu lae eling ati eling Gusti kerah mesti kok laras karang gede cakarane ngrat gitu cakarane ngrat oh iya ini kayak cakupan gue kerawitan mesti kok laras kan gede mesti kok laras oh kerawitan pergi namanya mesti kok laras pakai oleh karang gede yo Nuwun Pak Kateno niku gawane mulih Rembang. Dhisik mayang temu diwuhi lak umumke. Iku ora kuning dalan iki mah. Ora yo diumumke. Biasane Pak Kateno Ponorogo. Kanane desa adane ning Kajar. Adane wae gede-gede sing tiba. Tawang Sari kang minulya. Nah, ya sudah dulu Pak Kateno saking Boro. Duh Mas Neo ngombe. Kok ora mau ilangi iki. Gare inggih neng nong arep tak tembangke wis rene nggih ora apa. Kula mikok kalih. Iya balene gini. Iki bintang tamune Cak Meo saka Kutha Madiun.
kundang kutha Persilat ya Mas Gareng. Wah, iya. Nek Cak Meo oh wis luar biasa semua kundang kanca ngokol tombo. Disebati deh. Panas-panas aku orang ayo sampai di sana. Siti lah wis ngadeg mungkin sampean joget ketekan solah. Nyanyi dhewe. Yen wayah esuk Aku iku Lagi melu nyanyi. tambah oke gedhe dina Senin ning Dina Selasa aku ning Yogya mlaku-mlaku karo tuku basa kanule ngono rambute dongo bareng tak cedhaki jebule para tuwa ora ngono ku ya iso nibake guru lagune NN terus untuk diupayakan kersane sanjange Purwakantine kersan emas dadi Rebo. aku neng Solo ngaku karo tuku bakso bakule ngono nganggo klambi ijo bareng tak cedhaki jebul anak andruwo Iya, sing penting tuku ya. entuk tak siki Loh, lambiku ijo dhewe kuwi anan gendruwo. kok malah balik ning aku dhewe iki lho Ijo kuwi tegese iki lho judule. lah iki lho Masyarakat Jajar kene wis cocok lamun to bintang tamune Cak Meo. Mergo lambune ijo. Mula bengi karepete ireng. ireng Apa artine ireng? iki lho renenggane para masyarakat kadang-kadang Jajar Wah, nggih Cinen yo golek pangan Mas iya. aja ngono nek dina Kamis kok ngoyak neh ora kadung aku Gak. mare kancane mikir Nek kemis ya iso, untuk es ya. nggih Rasa ditabuhi. nek dina Kamis aku ning Inggris Mlaku-mlaku karo tuku manggis ana cah wedok ayu ireng manis bareng kok cedhaki. jebul wong edan didis Bisa to. iso golek pangan kok Pak Dadi semua aku neng Mekah mlaku-mlaku karo tuku jadah ana cah wedok yen turu rumah bareng kok cedhaki. kok malah begagah balik lepatan enten riku enten ribu kok dadi satu aku neng Batu ngaku-ngaku karo tuku tahu Ana cah wedok ben dina mesem guyu bareng kok cedhaki. untune kaya aku lho nyun sewu mun namine sing mun aku ra bayangne nek karo kuwi lho ben bengi ora kemlotek Manape rebutan rebutan angin yang belum dilakukan. Jadi no minggu aku ora mlebu
Ngaku-ngaku. Domongnya aku ra mlebu. Ana cawe itu. Aku ra mlebu. Bareng kok cedaki. Saya suwe mlebu. Ya panjang pertama ini ora mlebu ngambil kerja. Nggih. Demek. Nggih. Terus Mbok bojomu dijak niki setelan kok piye? oh Gue nek kuwi rasa nyeteli tak seteli dhewe. ada Nanti kenceng setelanku. tak